sedih tak seberangi, banjir bandang tak tataki, penting aku kowe iso dadi siji. Konang ceplok tak jak ngopi, sekarang geni tak kulangi, apa meneh mung lawan bapakmu kuwi. Mesti tak ladeni, sesandingan aku cecero kowe. Senajan wong tua romarengke, Dalam mas.
sahan rokowe we sempet laku dewe-dewe nanging takdir Gusti wis digareske saiki aku balik karo kowe. Biyen aku tau kena kuto ninggalke kowe namo tresno liyo nanging ati ra iso ngapusi kowe sing menang ning ati iki. Muka
jan sing sambang kulon iki kuat ning pas ninggal lunga waktu nembotan tepat laki punga punga nyawange semu wis dikon lali kali sigaraan nati. Thank you.
Sopo yo, Aura Music, Sinta Arsinta. Terima kasih Mas Yeo. Kau bilang aku yang nomor satu, sekarang kau
Yo, urip wis ra ono.
Mas. Langsung saja kita sapa bareng GGM, juga ada Risma Production, sang Ratu Ambiar Indonesia. Siapa lagi kalau bukan Yeni Inka, tentunya masih bersama New Anugrah Kirap Kirap Music, istimewa untuk panjenengan semua. Risma Audio. Roh kowe karo dee, bisa ku amat.
kau semantan maturku. Love.